Napa? Eneng petil neng dhuwur pogo. Terus. Lek eneng Mas Percil mesti eneng Mas Yudo. Yudo. Ah. Nah. Eneng pogo neng dhuwur cendelo. Apa? Eneng Mas Yudo mesti eneng Pak Eko. Waduh. Neng dhuwur cendelo. Enek Pari. Ke opo, Pak? Enek Pak Eko mesti enek Kusuma Wardani. Eneng Pari eneng Ketan. Terus Kusuma Wardani ditanggap Pak Kusnan. Lah. Oh, iya. Ayo benar terus. Eneng Ketan. Oh. Terus. Nyapa? Digodhog. Wah, akeh men to. Nganti kebrangus. Wah. Alah ya gak enak dipangan. Iya to, Pak. Tak teruske lho. Oh, iya, iya, iya. Pak Kusnan pancen priayi sing bagus. Wah. Wow. Pak, terus Pak. Kebrangus kok kayak Gus. Kebrangus ya. Kebrangus, Pak Eko kebrangus. Selamaku ya tak pilek-pilekno, Dik. Dadi ben wong telu pilek kabeh. Iki pancen awak iki kena pegeblok. Nggih, ndak anu, wong sakit, wong nandang lara kuwi termasuk ditresnani karo sing gawe urip. Betul Pak Eko. Wah, ditresnani lek terus-terusan ya bosok ning rumah sakit to ya. Lah berarti kowe ra tresno, wong wis ditresnani omah iki lho. Mas Pedhe ngatane tas sakit. Sakit niki. Aku tas lara. Mbak Lusi ya tas seloyo. Seloyo sakit. Lho, Lusi iki gendeng to sisi kaca seloyo. Lara. Tegese awake rumba-rumbu rada gak penak lho. Iki anu Mbak Elis don ya. Lho. Mbak Elis dina iki smackdown, Dik. Wah, iki smackdown kaya penyetenan ndase kok. Gak meloki karo sing lanang smackdown. Dados niki anjane pancaroba, Bas. Apa kuwi? Mbah pokoke jarene apik pancawarna. Maksude apa kecubung? Ora ning ngono lho, cuaca itu tidak menentu. Oh, cuaca selalu berubah-ubah. Kadang panas, kadang dingin. Kadang dingin, kadang panas. Kadang panas. Wis to, ya mrene nek omah loro antarane panas sama dingin. Dadi awake dhewe kudu. Ya ora ya enak anget barang. Anget. Iya, maksudnya iki kan apine ning panas to pala anget iki. Maksudnya uang kudune kebak ngati-ngati. Banyak apa kudu ngati-ngati? Panas saya gampang nek musuh aku piye carane ben gak panas takon aku. Kowe kocelok kowe iki jane. Lah iso panas iso gampang carane ya akhirnya contek no. Ora iso. Lah nyapa piye carane? Panas ben ya. Ora panas. Piye carane? Diling lepek. Lho kuwi lak kopi. Iki masalah awak lho, Pak. Ora kopi. Oh, ngomong-ngomong Mas Bertil masuk rumah sakit berapa hari? Wong dilet. Ngawur ra. Rencanane seminggu. Kocah waras kok ngene. Telung dina, Bas. Wah, kok sih. Akeh iki aku ning Tulungagung ndagel nggawa dokter lara aku ra enek. Iya. Yo dokter kok sak infuse lho. Hebat aku termasuk jangkrik tenan kok. Ya lagi percil tok iki lho tanggapan ndagel nggawa dokter sak infuse malah ditumpakno ambulan. Wih, ora usah banyol iki acene tenan. Tapi ra apa-apa wong lara kudu disyukuri, Dik. Siji pesthi, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat, lima bondo donya wis ginaris marang Gusti, menungso karek nglakoni. Tapi Pak, siapa? Jan aku jan ndredeg tenan Dik, kula drop ta kala wingi, Bos. Ketemu jenengan ta kula. Eh, sampean terus gara-gara ndak muncul kabeh jane wong loro lho. Padha drope. Kula drop. Iki di drop rondo. Aku ngawur ora didrop rondo. Endi, Pak? Aku pas karo rondo didrop Hansi. Oh, lak Jawa. Baden kulo. Padha drope, Bos. Kula drop nika. Padha drope, ya ampun, ate koyo ngono ya ndego. Alah-alah ngingeti wong niki lho wong sitok e lho ndase malah 5. Lho, kula. Ndane bakul rujak tinggal ngene iki jan gila ngewasi. Aku pipise kaget tok. Lah nyapa, Pak? Tak delok lah kok nggonku malah papat ngono aku ya. Wamu papat. Malah bliur dek bliur. Bliut berapa eh tekanan darah kowe swidak per 70. Wah, gak bongkol kowe sak ngono kowe. Kocok. Ya berarti dokter salah nek. Ngene iki lha muni amin. Mboten aku lah mboten ngadae. Dados panas jerop akhire mboten sadar. Semap, semaput. Iling-ilingen ning dhuwur ki sing awe-awe. Nek wong gedhi iki malaikat wi setukar setakir. Kowe iki ngerti apa iso setukar setakir. Cilian kuwi lho tak diulang ngaji lho sapa jenenge? Munandir. Munandir. Munandir jengkolmu. Jenenge lha gak apal lah. Yaidi. Kowe rumahku. Kuwi ning dhuwur, Bas. Lha kok awe-awe iki golongane dagelan-dagelan sing wis ninggal. Conto Suwargi Sandirono. Pak wis mati suwi lho ngawe-ngawe kowe. Lah iya. Mari kuwi drop aku, Pak. Mari ngono Pak Momon sik tas. Pak Momon Santoso?
Bagong Ambarawa. Mas Jumadi. Lho, iya ra. Wis ninggal Pak. Mas. Lho, Pak Bagyo. Jinate Pak Bag Bangayu kan, Jo. Pak Kolik. Ngawe-ngawe kowe. Pak Kancil. Arep dicak kowe ketoke. Ngawe-ngawe lah kok ngene iki aku wedi Pak Melayu aku, Pak. Aja gelem, Dik, aja gelem. Aku ya terakhir terus. Lho, rene yo, Cil, rene yo. Akhire aku moro takon. Wonten apa to, Pak? Aku ngono. Nuwun sewu kula badhe wangsul mawon. Sik to rene yo. Tak omong iki lak dagelan wis akeh. Sing urung enek iki kekurangan kuwi dalang. Lho lho. Aman berarti titik aman. Kowe ngerti ndak? Aku iki posisi greng lho, kowe aja keder-kederi. Kowe sabar. Gampang tersinggung. Gampang tersinggung sampean dalang niki napa sampean tok? Dalang apa sampean tok? Iki ngomong tenan. Iki lak dagelan wis akeh cil. Iki awakmu bali o karo Yudha bali o. Aku golek. Aku apa melok, Dik? Lho melok. Oh ya aku ngetutne ning jaba aku. Nah, ora mlebu kok. Iya iya. Iya iya iya. Iya iya lah aku rambok ketik sik kok. Ngono mripatmu ngene yo. Aku ben paham. Ngene mbokne picek kok. Iya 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 aku ning anu ngawe-ngawe aku. Ngawe-ngawe. Mari ngono ngomong nek kene dagelan wis kebek sing butuh saiki dalang. Niki lho Pak Eko. Aku terus ngomong, "Beh, benjing kula tenggene griyane Pak Kusnan kali Pak Eko, bek bilih urun aku ya ngono. Menawane gelem nang gak gelem kok tak omong neneh." Laris Pak Eko teng mriko, maene teng kuburan terus. Labe mungono iki aku sarsir-sarsir iki. Alah mboten Pak Eko jenengan obati, jenengan sakite napa? Kados kula niki lho. Padahal lho, iki saiki iki awak gak penak drop. Percil drop. Kula nggih drop. Tapi lo tetep semangat ya Dek ya. Ngene iki, digawe iki silah piye jajal rasane? Kelemun-kelemun. Kowe tak omongi to ndek sore wis tak omongi to tak SMS to Dek, kowe aja nggawa sirah kuwi. Nang endi? Sirahmu sing cilik sak mene iki lho gawanen. Kapanane tak nggih keterangin ilang. Niki lho Mas. Teng daleme Pak Kusnan, wah ampun rasah ngomong sampean kula wis roh, anake ning luar negeri. Nah, dalam rangka syukuran. Ora usah omong ngono wis kula wis ngerti paham apa sing ngajeng jenengan omongne kula roh ngerti sak jroning winarah alah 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 bar cangik ki engko metu apa ngono roh kula joget ini hafal ya hafal rumang saku oleh mulai bodoh kertas kula ya diapane Pak Kusnan yo dalam rangka syukuran ngene iki Pak Kusnan Pak Kusnan syukuran didongakne to, kondongakne to karepe. Muga-muga tansah. Kowe dalang kene aku tak ning ngono. Nesunan saiki. Nesunan lho, sampean aja nesunan. Aja nesunan, Pak. Ora nesunan, darah tinggi akhire kena penyakit stroke. Nah, bulus. Stroke kok iso stroke niku, Pak. Pak Kusnan syukuran. Nah, dalam rangka syukuran itu satu dua kata apa yang harus kita sampaikan, Mas? Oke, nek satu dua kata kurang. Oke. Kata dirangkai menjadi sebuah kalimat lho kalimat wong lah iya nyapa lho kalimat barang enak kali dawir nah kalimat kalimat ya ayo ayo iya awake dhe sebelum keguyunan gegojekan paling tidak ada kata-kata mutiara yang ya kita sampaikan nyapa kok Pak Kusnan sebegitunya le punya nadar lek putrane kondur putrane Bali putrane mulih nangkap wayang. Oh, nangkap wayang. Sebab duit-duit kuwi. Terus duit ra mungkin nanggap koyo ngene Pak Eko. Eko sampean. Ya lek duit sik kalah karo niat. Duit lek ndak niat ya ora sida no. Halah ning aku ora niat tok langsung ning bolo duit canda aku. Rasa niat. Udah tok pengen tok lho ra nek niat. Rasa aku niat. Saiki wong iki arepe berbuat baik iki berangkatnya dari apa? Lho, berangkat karep. Karep. Lek karep itu adalah niat. Sopo sing ngomong? Beda karep karo niat tok padhakne yo nesu. Wis tak urus iki. Nek karepe KARP yo. Aja gelem diurus, aja gelem. Apane urusane apane polisi nopo pe ngurus? ATP rong mari-mari ya diurus. Karep karo niat iki bedane apa, Mas? Karep niku KAREP. Niat NIAT. Piye to Pak Eko ngono lurah piye to? Cecah ngono ora iso. Padahal beda lho artine. Lho malah teko artine barang. Ya ampun. Karep iku maksudnya kehendak. Niat. Mawa itu. Ya Pak Eko. Pancen dagelan rendah, Dek. Ternyata rendah. Dagelan pondok ternyata.
iya pak kedipon aku tuh pak iya wis tak tenang karep niat karo kehendak karo nawa itu apa itu sudah bukan kata yang sama bukan kaya dipodok nih tuh pak wis beda aduh lho jirani bukan pak Pak Eko ora ngerti sik Wae jomelok-melok dik, iki ilmu kasepuan iki. Ya ya ya. Tak udur tenan iki. Boleh? Heeh. Lek nawa itu kita tujukan kepada siapa? Lek karep kita tujukan karo sapa? Gusti Allah. Kuwi apa kuwi? Niat. Lek karep tujuan. Karep tujuanmu ngono. Tujuan marek nang ndi? Ngono. Apa Gunung Bolo? Ha, bener dik. Setuju aku. Lek umpamane lek niat utawa nawa itu gimana karo Gusti Allah umpamane nglakoni apa? Mbak, napa ne? Umpamane tumindak apa nglakoni apa? Umpamane niat aku arek nindakke poso. Salat 5 waktu. Nawa itu wudu A, wudu B, wudu C. Umpamane lho, umpamane